ada kan ya dok? Apa nih? Anu sing korupsi dong minggat iya. Gih, ini maksudnya sing corona corona penyakit nih gue mbak. Rian kebluk nah, lepas gede mu mbak. Nah kebluk itu sur gaman di sini. Ini gue berarti gih duki putih putih mbak. Ya apa? Kamu gaman teng dari jalan mereka gih enten mbak. Aku lah jagung yang nadi kesolong mantu timbel. Gih. Karena yang an penyakit anu an enten mbak lorotir. Karena lain jadi ngelarutir, nek kena tir. Ngerti saya nggak sehat, ngerti-ngerti ninggal. Nah, berarti kisami kalah mereka gitu kan? Wong saya wong sing asli mula kan wong 75 surut terus baseran gitu 75 surut ke sing balah aku ke kurang adi gue adi kuda. Jadi kan saya anu. Wong itu udah mati. Oh berarti gitu gambarnya mah merata gambarnya. Merata. Mereka mereka enten di kampung Rijan mereka bila ni mereka enten. Terus tu ya. Katus niki ke? Katus. Kalau yang jaring kalau retir. Retir tak mikir lah, kebluk lah gampangannya. Kebluk. Niki berarti jaringan kimpun Yuswo sangat puluh begitu nih. Iya. Oh sehat maksudnya. Retir. Beratan ni kanu awak tu sarawannya dipakan di sabun petang. Oh disabun. Tinggalai. Oh tinggalai. Poso berarti. Yo yo lah. Nek jenenge mutah taunan ki ora poso. Sedina madan dina ora tumbang-tumbang. Oh, poso Daud niku termasuk e. Nggih, niku sing. Semari kemur dawa. Iya, dadi anu carane ki peteng iki kotonge ngono. Oh, diseleng-seleng ngoten. Diseleng-seleng carane. Ngen neng anu enten jawabane mboten. Iya, wis beten niate ngoten. Jadi ora madang terus. Ora gawe dak. Lewang sego kiyen kanggone bergendram metu nabi kasan kusen. Belas saiki iki sing tempe tahu iki ambune diolah. Dene sego iki kena diolah ning nek ngendram metu nabi kasan kusen. Oh ngoten. Nggih, mbah saiki sanene wong rak madang kabeh. Nggih. Madang kabeh. Mungkin iso ya. Bengkang banding. Nek mat madang nek mat ora. Oh berarti iki istilah iki nek ajeng umur dawa sehat-sehat jasmani rohanine niku akal sehate pikir batinane niku berarti inti kedai kon mendalam kok. Nggih, mendalam niku berarti poso ambal ora poso aku ya engko ngegangi. Nggih nek anu mirira muluk segone nggih man gak peduli. Oh nggih, maksude poso Daud ku lek ngaran iki. Sedina poso, sedina ora, ngoten nggih. Bengkang banget. Jadi saya mesti ke anu. Prihatin nggih, Mbah. Nggih. Kowe iki apa anggaran urane yo keloron. Kowe iki padha madang terus aku ngono. Ya sewa aku nek Ramadan gak gering ngono ya karepmu. Jadi gak gering nek Ramadan. Oh. Berarti nak nak corone wong biyen kan nak madang terus ku nyehatke jasmanine tapi nak anti selang-seling ya ora madang poso berarti nyehatke rohaline ngoten Mbak. Nggih, kerepakane men weteng disabun. Nggih. Jenengan niku anu Mbak. Sing asli yang mriku niku sing sepuh-sepuh niku jarane mboten mboten enten Mbak. Rata-rata di lara, lara-lara jeneng iki sehat terus Mbak. Kok ninggal jeneng guys. Seger. Ninggal jeneng sehat terus kok. Lah mbok cek gurange diolahke segera. Duyan muni. Engko nek gonggan muji kamu nek sore urung kelangan. Lah iki mangan nek wis sithik. Sekene persalahan iki akeh wis gurange. Nek teng dere jan mereka teng spos saya kathah nggih, Mbah. Kok ana kaya anu, ya sore nek dua to tinggal. Ya nek lara tir iki to. Ana lara tir iki ora kena dipambani. Lah iya. Nak mangan terus ki jehat ke awak gede, tapi rohani cili, gitu. Neng naan. Serang tengah tua, timbang awak kelemah nangsing redut sisa. Nah, naan poso ki, apa ki jehat ke rohani neng awak cili. Intinya kan ngoten bangi. Oh, masuk akal. Kalau pun ngalami tu, pun tekal tu lemang gua dah tak patuli diri nanti patang sase. Antul mas kejagung. Kurang, masa lek sampingi wangi, kerok-kerok mindon ini kok, kalau dikirim sego beras itu aku ambru rong sase, balang, kaget. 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 Masih mau itu jagung. Di mana patah sase itu sego jagung terus, masa kirim sego beras itu kuatisan. Kurang ya nang itu,
aneh. Kaget cara apa ki penadarane perute iki. Nggih. Nek sego jagung lak dipijak sithik kadher akeh dadi nek awake mulak sehat. Berarti termasuk yo menghindari sego sekol putih niku nggih. Iya nek jane kena diolah nek ngamati nabi kasan rusane. Jaman riyen ngoten nggih. Anu nek lawe tempe goreng. Mula saiki tak dino lawe tempe goreng. Selamatan terus. Sego putuh kowe sego esuk. Lelah esuk ke sore mbah tuan. Tuan. Deling arep sego wayu. Sego wayu. Wong tikus kok aku ora tikus. Tikus akeh rawane umur kok. Lho nang perawan. Ya iki nek tikus sik akeh iki tak tikus sing minggat. Boleh niwer ambek anu. Boleh nak ajar dino. Mun pejuang itu tikus sejarah. Kuwi wedine tur kajar dino. Napa nih? Tikus ya. Oh, termasuknya juga nggih wedi karo jarak Cina sak laine napa intil wedhus wau. Nggih. Ya jarak Cina dijebleke nang kono kiwa tengen e papat iko. Pejuan papat. Ngen kowe tak tak dasar ya mikir tengeran batas ngono ya. Iya. Jarak Cina ya. Nggih. Ana nang gule. Nang kono kuwi kok regu yo kono aneh. Napa enten bahannya lho? Bulan mahon ya lorong. Kok mulai dipangan ya lumrah sithik gede dicipit tok. Mater nganti entek. Lawang setrup niku tambane nggih niku. Napa setrup? Setrup wis rasa geper mulai tambane tentok mun wong desa ya kaya jarak kowe. Anu kan karasan. Lah dikapake niku? Seblok kaya ben urut. Anu kok setrup kok? Hah? Setrup. Lara ada setrup ya? Geper mulai ra tentok. Dereng. Biasa. Loro setrum niku termasuke tambane nggih jarak Cina niku. Nggih, sing keke. Di dikapake niku. Ditandur nang nggon pejuan. Oh, ditandur tok mawon. Heeh. Mboten di anu. Mboten dino, mboten di apa mboten. Ora, ditandur kekawan. Oh, tembel jekeli. Oh, istilah iki yo nek cara wong kurone wong biyen iki gen supaya jarak kuwi gen membatas. Batas supaya penyakit gen ora. Nggih. Kan ora nyedak ngoten carane dijereki nang. Nek kakane nek sing ora seneng kasar kuwi. Masale pripun? Sale urung ngerti dunge. Oh, urung ngerti dunge ngene. Anu dunge gunung setidar sing nang diliwat ora kena omongan sanding mampat sapa mampat mabursa. Oh, nggih. Magelang. Anu. Anu sak mbuat kan anu kuwi. Gunung Tidar. Anu Kidul Nagasari niku. Oh, Kidul Nagasari niku. Nggih. Kowe iki gue sangkir mohon pokok kar Semar ya, lah Semar nandur kar jarak gue terasup yang bumi, lah sen pokok ke anu tuh sangkir mohon, aku kar boleh metu sentigo, malah anu bisa aku uang aku gue menjebol aku seneng hidup mencor jarak, lah gue sen nandur kar jarak ke sopo, pokok rasanya jawab kok, tapi ingin lewat kok, aku pelan ngomong tanah Sabrang, aku yang ngomong tanah Sabrang aku pelan ngomong Jawa Tengah, oh. Mulan anak wayang orang-orang kok togok patuk Semar orang. Nah, ana pewayangan togok patuk Semar dak eneng. Rak nek ora patok patuk. Mergone dijarake wit jarak iki mopo ya? Nggih. Jarake sepeneng se Gusti. Oh, jarak to se niku. Se. Nek anu nang ngliwat ora kena omongan. Ini rada gawat. Sing yo ora ora digarap. Tak mundi niku, Mbah. Anu salon kulon kapan ngentar ngabur salah. Oh. Salah kulon. Sing saya lakon telung jaman. Oh, sini takok Semar kali togok niku. Ngene Sangkriman ya. Sangkriman lahir sik endi ngoten nggih. Oh. Lah Semar kan nandur jarak lan wis nang bumi meneh. Lah takok lahir terus ngiyup nang sejarah lha kok jarak sing nandur sapa kok. Anu jawab anu takok rasa jawab. Anu lu nandur Semar ke mau. Saya ingin lihat kok, kau ngomong tentang sabran, kau ngomong anu